adikku. Ya. Luhuring budimu kang kaya mengkono lan dadekake bombong. Nanging pun Kakang uga rumangsa nedha nrima. Merga kabeh mulung ing ati si Adi nganti katemane nggo titi mangsa iki pun Kakang tetep ngregem Nyakrawati Mbau Dendho ing negara Pancalaradya. Inggih Koko Prabu. Ya. Mung wae ngene ya, Di. Pun Kakang mung nderek piweling marang sira Yayi Gandamana. Satriya mono kudu sugih, kepinteran kadigdayan lan lelabuhan utama kaya adeg-adege si Adi mau. Aku pancen cunduk, pancen cocok. Tegese kawruh apa wae ingkang piguna kanggo obor pepadang kanthi srana sregep ngasah lan tiping pamikir. Iye. Wondene kadigdayan sranane tansah anggegulang santosaning raga kinarya memayu hayuning negara. Iye. Nek lelabuhan utama mono pun Kakang wis nekseni pribadi. Nyatane si Adi nalika suwita ana negara Ngastina ngersaning Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Nalika iku dipetenah dening menungsa jajalanat sing aran Sengkuni ya si Harya Suman. Si Adi diluweng ana ing negara Pringgondani didu karo Prabu Trembaka. Nganti si Adi direncak digawe pengewan-ewan parandene ora ana ala tumaming becik. Luhuring ati Yayi Gandamana lan utamaning pakarti Yayi Gandamana wis sineksen jagat sak isine. Mila saking menika Duh Koko Prabu, jetaning manah kula namun kepengin tetunggilan kalian Paduka tetep ngreksa yuwananing negari Pancalaradya. Manganjur lampaing angin guntur akraning kara kakiri kiri arep bumi prakam arep bumi petrek kok bengok-bengok saka kaduan sapa kae Gandamana? Sinosmaya winakanya sepi ngomong Sucitra salah oh Sucitra bumi gonceng langit kelap-kelap katon lergin sanging sang maweh gandrung tabaran kadulu kirmo yatma Sucitra lah ora lidok ujare wong japuk lah kok temen kowe dadi ratu ana Pancala wah Kakang Sucitra lah jebulane kowe to mak kondange kok Prabu Drupada Prabu Yatnyasena lah jebulane wong Kakang Sucitra kusik aku kok capet-capet rada pangling bawane suwe ora ketemu apa sira iku Kumbayana mbiyen genah ngono kok wah lah wis silih paningal barang wis entuk kawibawan mlungguh klasa gumelar Kakang mbok ya kowe iki eling jaman nalika semono kowe kuwi tunggal sak bantal mangan tunggal sak ajang karo aku
Lah tangkepmu kok sedulur sing wis tau tetulung karo kowe tekono kene, kowe sik ngedangkrang sila tumpang lungguh ning dampar kencana kok ya ora mudhun. Gebangeten lho mung gembela mestakamu lho kowe Kakang Sulitra. Gandamono. Kowe sapa? Kowe sapa? Lekno mripatmu jerengen gobok maku Gandamono. Gembelo sak kentheng sirahe Sucitra, kowe ora ngerti. Lakon apa ingkang nate dumadi nalika semono? Anggep apa kowe gawe lagu bocah metu. Menteleng mipatmu lanang-lanang dhewe. Gandamono. Iki najan mujudmu mung kaya ngene nanging wis kondhang Kajana Priya. Meh sak potloning jagat wis padha ngagung-agungake kelawan kasektening Raden Kumbayana. Aku ora butuh jagongan karo kowe nang aku kepengin ketemu dulurku tunggal guru. Ya kowe Kakang Sucitra. Anggepe opo? Wis dadi ratu lungguh sila tumpang. Sajak ngece karo wong sing nate labuh labet marang Kakang Sucitra. Kene kuwi nggoning tata krama. Najan tau upamata kowe bener biyen kancane Kakang Prabu Durmada. Ning ratu lagi siniwaka kuwi kaweng kowe ngangger-angger lan tatanan negara ora lusap-lusup kaya dapurmu. Daya ing ratu Pancala kabeh liwat pernatan. Ora delajikan sak karepmu dhewe. Ora ketang elek-elekan aku ki ya anak ratu, dadi aku ya kulino gawe tatanan. Sing duwe tatanan budaya, tata caraku ora mung negara Pancala, nanging negaraku kono ya ana pernatan. Nanging ana tembung satunda, sabilik-bilik, saderajat, sapangkat. Wong kuwi kudu nganggo mapan nggawa empan. Sapa sing kudu ditata kramani, sapa sing ora. Nek melak mripate Kakang Sucitra, nek weruh sing teka dulure tunggal guru. Nek melek mripate Kakang Sucitra weruh nek Kumbayana ki wong sing tau ngopeni, tau mitulungi uripe Sucitra. Lah kok dadi mung dinengke wae. Aku ora trima dene aku duwe sedulur sing ngutuh bebudane kaya ngono kuwi. Andel ketanggor kowe. Anggepmu dupeh kowe sembada kaya lanang-lanang dhewe. Ngadepi Kumbayana kowe ketanggor. Nyatane kowe ora bisa ngasorke aku, cangkem elek. Oh. What? What? Ah! What? Wah!
surung dewang kara kingken lermanguswa kang layon tenyelang memanise wadananira layu umaku cemrah maratani marang sariranipun oh aku lemok bubuk jejel jual biru arem irungku dadi mendek mripatku dadi ciut tanganku dioklek-oklek karo menungsa sing jenenge Kandamana Hyang Agung mugi-mugi kula tasih saged gesang paripurna ya Kandamana Sucitra kowe menungsa kepancingane iblis kowe biyen ketok apa saiki ketok apa najan Kakang Sucitra kowe ora temandang mula sora aku nanging kowe ora iso ngendhek pakartine dulurmu Gandamana cetha yen to wis malik tinggal kowe wis malik kiblatmu kowe Sucitra kowe biyen anake pendhita Arga Jembangan pendhita ora gablek apa-apa kowe nyandang cingkrang mangan kurang ora duwe papan dunung kowe iso mangan enak kowe iso nyandang wutuh mergo kowe melu aku ning negara ngatasane ning saiki bareng kowe untuk kelungguhan lali karo sumpah janjimu iya aku tekono kene aku ora njaluk karo diapurmu palene tangkepmu kan aku kaya ngono mati aku di Pulau Sora kaya ngene kowe mung meneng wae nyawang saka katuan ditenono kowe Kakang Sucitra oh